Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illah ila hadratin nabiyil mustofa rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila muallif hadzal kitab asy-syekh al-imam al-alim al-alamah hujjatul islam wa barakatul anam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi qaddasallahu wa nawaratuh wa ila hadratin qutbi jamil maqam wa ghaisil a'zam sultanil awliya il-arifin Zaidi asy-syekh Abil Hasan Ali Asad al-Hasan usuli wa furahi wa hadratis syekhina wa mursyidina rabbi rahina al alim al alama abu muhammad bahuddin muhammad lutfi bin alim nasim yahya wa syekhihi al qutub asid abdul malik bin lasmi yahya syai'ul lillahi lahum wal fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walijami'i muslimin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi 'allamana bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul quddusus salam wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi masabiqiz zulam amma ba'du qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli sadaqallahul 'azim wa saddaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin tumatang para alim para yai para ustaz ingkang estu kula derek istoyo uswah hasanahipun saha ingkang kula ajeng-ajeng pandonganipun para bapak, para ibu, para sepuh, pinisepuh hadirin sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalem menika kula panjenengan sami pinaringan sehat wal afiah. Sehingga saged nglampahi salah setunggalipun kewajiban kita inggih menika talabul ilmi ngaos mugi-mugi kemawon kelayan pengosan menika Allah Subhanahu wa taala tansah paring hidayah inayah lan maghfirah tumateng kula panjenengan sami amin ya rabbal alamin. Salawat saha salam monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganipun, para sahabatipun, karwa-karwanipun lan insyaallah lumember dumateng kula panjenengan sami amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi'ulumihi fid-dharaini amin ya rabbal alamin. Summa khudh
hurfatan lifika. Mangkan nuli ngalapasiro hurfatan ing sacauan lifika krono nganggo cangkem iro. Sak sampune tangan diwasuh nggih. Lajeng khudh hurfatan lifika watamad mad lan kemuasiro. Niki tereng mlebu rukun wudu. Tapi sunah-sunah wudu. Watamat mad biha salasan lan kemuasiro biha kelawan hurfah sak cawukan mau salasan ambal telu nggih taslis ping telu wa baligh lan banget-banget nasiro tegese yen kemuniku ora sekedar banyu dilebokaken maring tutuk kemudian dibuang tok boten tapi dibanget-bangetaken supaya muni puk kemudian sing kenceng ya supaya bakteri sing nang untu pada mati ora ndadekaken sariawan orang dedekaken males zikir maring pangeran niku perlu niku wabalih lan banget-banget nasiro fi raddil ma'i indalem balik akan banyu ilal ghol somati. Jadi kemudian muter-muter ya cangkem supaya sampai anjok pintu tenggorokan batas antarane lesan karo gulu niku arane hol somah sing ana apa kairane kaya ana daging swil kaya iya. Illa kejaba ora perlu banget-bangetaken antakuna ing yentah ana sapa sira iku so iman yen lagi puasa fatarafuk mangka ngalon-ngalon sira yen lagi puasa tah alon-alon bae. Yen ora puasa disrukaken sampai moni ya. Nyemburnane yang sing seru sisan. Buah. Niat nyembur setan. Sindatekaken was-was niku. Sindatekaken males maca Quran. Sindatekaken males zikir maring Gusti Allah niku nggih. Yang kemudian disemburakan setan kurang ajar kontan. Ya setan ku kurang ajar sih. Wa kullan maca hasiro karo kemu nggih karo buang banyu maca doa Allahumma duh Allah a ini mugi mitulungi panjenengan datang ingsun ala tilawati kitabika ingatase maca kitabe panjenengan Tuhan inggih menika Al-Qur'an nggih kula njenengan kan sregep maca Qur'an soten yen puasa nggih kados kula kula njenengan nggih sregep maca Quran soten yen
puasa. Yen ora puasa ya sungkan nggih. Yen iki wetke menungsa. Mung untunge kula mulang Quran niku mawon, dadine bisa nyimak. Ujang-ujang maca dhewe kadang-kadang ala nggih. Masya Allah setan luar biasa. Tangi toro was wudu ora moni njukut Quran njukut teh HP niku wis jaman saiki wis ora usah turu kiai. Nggih, ora usah turu kiai njukut teh HP. Donga nggih. Nggih. Insyaallah panjenengan pun biasa nggih. Yen kemu maosen apa? Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri laka wa sabbitni nyuwun pitulung maring Gusti Allah ala tilawati kitabika ing atase maca kitab panjenengan Tuhan wa kasrati dzikri lan ngakeh-ngakehaken zikir lakat dateng panjenengan Allah. Nggih. Kulumpun pirang-pirang maringi panjenengan amalan nggih, zikir ini, zikir itu, zikir itu. Yen ora ditulungi dening Gusti Allah, kula mboten saged zikir. Mungkin kula sadaringe mas subhanallah ping 33 alhamdulillah 33 kula biasa Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik subhanallah ping 33 biasanya kula kata seneku nggih. Jadi zikir ini kudu njaluk tolong maring Gusti Allah, kudu niku. Wong kula panjenengan mboten wonten daya upayane. Kiyang ibadah sembahyang bisa teka maring masjid pengajian niku pitulunge Gusti Allah niku. Senajan nang arepe masjid umae nggih ngelawange masjid, ini ora ditulungi Gusti Allah niku mboten saged niku. Jenengan dipilih dening Gusti Allah. Nggih, jenengan dipilih dening Gusti Allah diwen pitulung gelem ngaos. Entar ditulungi Gusti Allah mboten saged. Nggih. Mugane yen kula sregep ngaos ya ora kena gagahan. Sebab niku ditulungi dening Gusti Allah. Sing durung ditulungi Gusti Allah ya aja putus asa, njaluk terus. Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri nggih. Wa sabbitni lan mugi netepaken panjenengan dateng ingsun bil qauli sabit kelawan ucapan kang tetep. Tegese ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyelok ditulungi mari Gusti Allah supaya nyong sampean kowe ditetepaken lesane atine seneng ucapaken qauli sabit fil hayati dunya ing dalem gesang wonten ing dunya wa fil akhirati lan gesang wonten ing akhirat. Tegese nyong sampeyan njaluk tolong supaya tetep iman Islam. Nggih. Kula gadah rencang alit niku nggih. Sibuk perawane niku sembayang luar biasa. Jamaah terus mrih iso subuh somatus. Musang kita duhur ora pati rame tok dadine ora jamaah wong wadon niku. Cawadon. Umuran kula. Barang kerja nang Jakarta nikah karo wong liya sejen agama dadi murtad. Nauzubillah min talik. Ya Allah.
puasane kiyang nemen kaya Senin Kemis sering takon. Nyempen puasa Senin Kemis ya monggo. Carane sembahyang sunah kok beli bakdi kados pundi? Kula warai niku, tak warai terus. Bocah pancen sregep. Lulusan barang lulus sekolah SMA Karanganyar terus kuliah di Jakarta ndean. Sampai kerja, hubungan kerja karo agama liya. Krungu-krungu ya. Oleh nikah nang gereja. Na'udzubillah min zalik. Nggih. Berarti ora ditetepaken bil qauli sabit. Ora ditetepaken dening pangeran supaya tetap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nggih. Muga-muga kula panjenengan istiqomah nggih. Nggih, tetap iman Islam ya. Nggih. Ya niku. Jadi kemuniku ora sekedar aktivitas nyerot banyu nganggo lesan kemudian disemburaken niku mboten. Tapi ana maknane supaya kula panjenengan lesane gampang maca Quran, gampang zikir maring pangeran lan ditetepaken ucapane kula panjenengan kelayan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku maknane kemune panjenengan kados niku. Nggih. Summa khudh hurfatan li anfika. Summa khudh maka ngalapasiro hurfatan ing sak jawuan li anfika krono kanggo irung iro. Nggih, secawukan diserot anggo irunge panjenengan sampai bengel. Niku mrikine sampai sakit niku. Ora apa-apa. Insyaallah niku setunggal dadosaken cerdas nggih, cuci otak niku brain wash. Nggih. Nomor kaliye sampeyan kok dadi awet enom. Nomor telu nek insyaallah nalikane dicabut ruwe panjenengan niku alus kepenak. Nggih, aja ditarik pepet. Ya Allah niku. Ya. Kanjeng Nabi niku ditangkliti larane pati kayak apa jeng Nabi? Kaya dipentung pedang niku nggih. Ping 800. Larane mbakan-mbakan lara. Anamane larane kaya sampean dikuliti urip-uripan niku. Kaya nyembel wedhus niku, bodhajin niku dikuliti urip dikuliti. Niku larane kaya napa? Asline larane kados niku. Untunge kula panjenengan gadah Nabi welas asih luar biasa. Nyuwun maring pangeran, duh Allah tulung. Tulung larane patine umate ingsun wis dimpakna kula sedaya pun. Larane patine kula panjenengan sami niku Nabi nyuwun supados wis dimpakna maring Kanjeng Nabi bae coba. Emang-emen ya Kanjeng Nabi. Dadi ne sampeyan nalikane maca suratul maut niku mboten patuh salara. Sebab larane ditanggung dening Kanjeng Nabi. Wis berjuange saporote larane. Nabi berjuang lo saporote larane. Tekan ing suatu daerah pan dakwah, cara kene pan mulang ngaji nggih. Iku disamplongi watu.
Yen kulo enak kok nggih. Mun kepenak. Saiki maning dok manggo mobil diterbangi. Tolak al-Badru alena wedonge sapa retek akeh nempeno. Ya. Balik damplo pipisan. Dakwah saiki kepenak ngkuli artis. Nggih. Dakwah Kanjeng Nabi niku tekan suci daerah disamplongi watu buru-buru oleh amplop oleh watu. Wis kaya kuwe umat Kanjeng Nabi sakaratul maut larane dimpakna maring Kanjeng Nabi kabeh. Makane umat Kanjeng Nabi kata ono meneng nggih. Jut miliaran niku. Nabi nyuwun supaya larane pati niku dimbakna maring Kanjeng Nabi kabeh ya Allah. Kayong emane mbakan-mbakan temen Kanjeng Nabi ya. Panjenengan untung nggih. Duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang gadah sifat ulas asih. Sampeyan gare maca selawat tok sing akeh. Nggih. Nggih, terima kasih maring Kanjeng Nabi. Turya Nabi di selawat ora untung. Sing untung kula sing maos selawat, nggih. Kula niki mulai seminggu tambun wonten niku nggih. Saben dina niku kudu niku. Ya majibaken piyambak niku nggih. Sallallahu alaihi Muhammad ping 4444. Tak wajibaken. Mudolan ing di tegawan iku tasbih digital terus koro dolan koro ngobrol ya. Kula ceplak-ceplak niku majibaken ya. Karena apa? Ya Allah mbayangaken larane pati mbangkana-mbangkana lara kok Kanjeng Nabi kerso nanggung larane pati niku kula panjenengan. Padahal nalikane dakwah wis luar biasa. Urip nggal dina kayong dikejar-kejar pati terus, digoloti pun dipateni tur Kanjeng Nabi. Kulo tak aman no. Nggih, aman. Wis kaya kowe isin nanggung larane pati nek kulo panjenengan. Subhanallah niku nggih, ya. Summa khudh hurfatan li anfika mangka ngalapa siro ing sacawukan krono kanggo irunge siro nggih biha kelawan hur wastan syik lan nyesep siro disesep nggih disesep sampai niki teng mriki niku bengel niku sausen niku biar kepenak ya saya bengel wastan syik nyesep biha kelawan hurfa salasan ping telu wastansir lan apa basong kene ngebresaken ya maksud tokaken lah nggih ditokaken semprotaken nganggo irung ma fil anfi ma barang fil anfi kang ana ing dalem irung minan min rutubah saking teles wakul lan maca sira fil intinsak nalikane sebanyu Allahumma arihni Allahumma duh Allah arihni mugi panjenengan paring kepenak mugi ngambung Allahumma duh Allah arihni mugi ngambungaken panjenengan ing kula raihatal jannata raihatal jannati ing ambu-ambune surga. Nggih. Kula nyuwun nalikane nyesep banyu maring irung nggih ditokaken iku ndonga Allahumma arikhni raihatal jannati wa anta ing hale utawi panjenengan Allah ani dateng ingsun rodin rido. Nggih.
Niku maknane kula nyesep banyu. Nggih. Niku secara syariat kados niku lan mung gue medis mung duwe kedokteran nggih kula saben dina medal niku apa maning daerah perkotaan nggih wis jarang ana wit-witan sementara asap motor niku saben umah motore loro telu ya nggih. Asline niki ya Allah, udara sing sampean nyesep niku wis kotore mbakana-mbakana kotor niku. Akeh kebule motor. Yen diterusaken terus cara tau kemu dadine seng ngrek. Paru-parune kotor. Maka dengan welas asih Gusti Allah welas asih Kanjeng Nabi nggih sadurunge sembahyang banyu wudu supaya sehat dikongkon supaya sehat wa fil istinsari nalika ning gebresaken mau lagi nyesep banyu macane Allahumma arihni raihatal jannati wa anta anni radin lah nalika ning ngetokaken banyu sing irung Allahumma inni a'udzu bika. Allahumma duh Allah, inni saktemene ingsun iku a'udzu bika. Mugi nyuwun reksa ingsun dateng panjenengan Allah min rawaihin nari saking pinten-pinten ambune neraka. Wasu iddari lan saking ala-alane ambu-ambu. Nggih, diadohi aja kosi mambu, mambu neraka secuil bae aja. Neraka dunia maupun neraka akhirat. Aja kosi. Nggih. Summa khudh ghurfatan liwajhika. Lah niki tembe, nggih. Ngalap banyu ghurfatan sak cawukan liwajhika krana kanggo rai ira. Pertama, sing pertama dibarengi niat, nggih. Apa nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghori fardhalillahi ta'ala. Pas niate rampung, wasuan rai sing pertama rampung. Nggih. Fakhsil mangka maswasiro biak lawan hurfa min mubtada'i tasthihin saking kawitane jembare jabha min mubtada'i tasthihil jabhati saking niki batase rambut nggih sing dhuwur morene sing dhuwur ila muntaha ma yaqbilu minadzaqani ila muntaha tumkamaring nggon tutuke mabarang yak bilu kang madhep apa mak minadzaqoni saking janggut nah iki wonten batas piambek lah yang nggo ati-ati ya kula mawon yen banyu wudhu niku sringe sirahe sampai teles bukan kula mboten seneng rambut dawa terus titik cukur dan cukur kan dadi yen banyu wudhu niku ya senajan batas mung ngontuk oleh banyu, oh, rambut sampai janggut nggih. Tapi kadang-kadang kula malah sampai guluan apa? Biar nggih. Dadi kaya yang seger. Sebab yang ora sampai sesuai karo ketentuan wudune ora sah dadi suka diluwihi nggih. Ndhuwur apa batuknya sampai mburi banyu kadang-kadang ya sampai basah kalau rambutnya yang mengingsore orang mung sekedar janggut tetok tapi kadang-kadang sampai gulu sampai basah wa minal udhuni ilal udhuni fil arti mau dawane panjangnya mulai saking gontuk kule rambut sampai
jenggot apa janggut samping kanan kiri nek minal uduni ilal uduni saking kuping tengen tumeka kuping kiwa diluwehe wis ya lebar diluwehe aja dipas-pas nanemen wa ausilil ma'a ila maudi itahdhifi wa ausil lan neka akan al-ma'a ing banyu ila maudi itahdhifi maring panggonane sela-selane irung ebudun kuping nggih karo rai suka kupingnya sisan di bersih ngaten nggih wa huwa utawi tahdzif iku mabarang ya tadu kang ngadataken sapa annisa wong wadon tanhiyatas syari ing nyelakaken rambut anhu saking maudi biasanya wong wadon nggih sing rambuté dawa niku ya rambuté dawa niku kadang-kadang lembrening rai ngoten nggih ya niku lah suka niku adong pan wudu yang ngalai dipocong ngalai dikepah napa pocong nggih supaya banyune anjuk maring sekujur rai nah niku penting nggih lah niku maksudnya napa niku bisane sih banyu niku kudu teka maring tahdzif sebabnya napa supaya nggih banyune niku mlebu maring pori-porine nggon tukule rambut mabene roksil udhuni saking dhuwure kuping niku nggih mriki ila zawiyatil jabini tumeka maring pucuke pilingan iki nggih supaya njok mono yen pori-pori ne mlebu banyu-banyu mlebu pori-pori dadosaken wajahe niku bercahaya awet nom nggih sejen bae wong sing wudune ora sempurna karo wudune sing sempurna sejen bae wong sing ora tau wudu karo sering wudu yang sing wudu niku ana cahaya senajan ropati ya kuning nggih wajahe tapi yang sering wudu niku ana cahaya tapi ora tau wudu senajan gagah senajan bagus nggih kadang-kadang nyengiti nggih surem lha niku Cina-Cina wong Korea Jepang putih-putih nggih tapi ndelingna niku jijik ngoten. Orangnya depik, orangnya depik. Iya. Tapi panjenengan senajan ora pati ya putih ya, nggih. Tapi ana cahaya. Cahaya karena sering wudu. Nggih, karena sering wudu. Bisa ta ya wudu daim. Wudu daim niku batal wudu, batal wudu, batal wudu. Dadi ta yang wudu terus. Niku luar biasa, nggih. Bisa perek karo Gusti Allah, perek karo pangeran yen kula panjenengan selalu dalam keadaan wudu, nggih. Tapi kaya abot nggih, kula mau mboten sanggup. Wudu soten nalikane
kas adus wudu, senajan nepan salat napa mboten wudu. Paling niku mawon batal ya wudu maning kaya sungkan ya. Iya. Ya Allah, padahal ta pengin, pengine wudu terus. Pengine. Wa ausilan nekasiro al nekananasiro al ma'a ing banyu ila mana bidis syu'uril arba'ah maringgon tukule banyu mbon tukule piro-piro rambut al arba'ah kang papat sindi bae al hajibaini alis loro nggih nggon tukule alis loro niku kudu ketekan banyu, dialiri banyu. Yen alis kan delemen sih. Nggih. Ya sakan delek kandele alis insyaallah ya. Cepretan banyu mlebu nggih, nggih. Wasyaribaini. Brengos loro brewok niki teng mriki. Ya. Yen kula njenengan ta lak kaung keturunan brengosan. Dene kok gampang kepenak. Wal ahdabi idep loro. Idep ya wal idzara ini lan ati-ati loro maksudnya teng rene iki napa ni arene ati-ati apa ya niku banyune kudu anjuk mugane yen wudu niku ya rada dibanget-bangetaken ya biur rada akeh dadine rambut sing ketel tuku mboten niku kabeh kelebon banyu nggih. Sebab kulit, okay, kulit sebintina niku bersentuhan dengan berbagai macam materi, karbon dioksida, racun ini, racun itu, sehingga tekaken kulit kering, cepet tua, lan sena-sene sipun. Lah supaya seger, supaya sehat, ya kulit perlu diberikan air supaya basah dadine seger. Ngoten. Tur kulit niku kan alat perasa. Alat perasa. Nah, supaya alat perasane tajem, nggih. Ajakose sampeyan dikampleng ora lara niku ajakose. Sing apik ya lara, nggih. Kesunggah sikile kudu lara. Yen ora lara hidup-hidup mlebu bolong kan bahaya nggih. Dilara niku pancen anugerah sing Gusti Allah dijiwit lara. Yen ora lara berarti wis innalillahi yo. Nggih. Bukane wong adoh le sadar, ki wong sadar apa ora len dijiwit jebul ora ora lara. Berarti ora sadar. Yen wong sing sadar waras ya kudu lara. Lah supaya peka ya. Alat perasane peka ya perlu ada sentuhan banyu kudu sering disiram banyu ya dadine disawang wong liya ya asik manis nggih kula nate takziah niku seorang kiai ninggal niku nggih tetile kita buka nikune napa rene kafane wajahe luar biasa nggih wong lanang tapi wayu iki wong ahli ibadah nggih ya urung takon anak-anake apa ta pancen ora tau batal wudu nggih ora tau batal wudu tur wangi-wangi minyak wangi ora mempan wis wangi sing jazate nggih tur mangke singgat-singgat sineng tanah kowe ora bisa mangan daginge panjenengan yen sering wudu. Dadi wong sing jasate utuh niku setunggal sing hafid Quran, nomor loro sing ewuan maca selawat, nomor telune sing seneng wudu. Singgat-singgat mlayu wedi ana cahaya kulite wong sing tok sukan wudu niku wedi ya dijaga dari pangeran wutuh niku puluhan tahun
bisa utuh. Jadi sampean yang pengen jasadnya utuh, bersih, ya, yang jasadnya tok utuh mending sampai kain kafane kadang-kadang melu-melu awet. Puluhan tahun kain kafane isi kaya tembes metu sing toko isi anyar, ya. Pengaruh mayite wong sing saleh. Hafidzul Quran, apa seneng maca selawat, nggih. Nomor 3 nek sing sering jaga wudu, ya. Hafal Quran jenengan boten. Jaga wudu ya abot. Ya wis sing bisa ndean selawat. Ya, selawat. Syukur-syukur sedina niku 16.000 niku. 16.000 ya, niku. Sakat 16.000. Alah kapan mangane nggih? Kapan nonton TV ne? Ya sa gede panjenengan pun. Nggih. Bisa ana 100 sa 100. Syukur-syukur bengi 300, awan 300. Mau putra-putrine panjenengan dadi wong hebat kabeh. Nggih. Yen senengan sampean seneng maca selawat, putra-putrine panjenengan, anak putune besok dadi wong hebat kabeh. Nggih, pengen apa mboten? Pengen, kudu pengen. Mugane yen melas karo anak putu sing ngake-ngakeaken maca selawat. Sing kawa mbale sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Nggih. Karo nglamun ledheke karo udud sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ora nonton TV sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Terus nggih. Kula mau sing griyak mriki nggih. Selawat terus ning dalan. Ya. Ora ngoblo ora kanca niku kula mboten lepas niku. Tas digital pamer kula nggih. Mboten napa selawat niku pameran mboten napa-napa. Riyak maca salat mboten napa. Nggih, ibadah sing oleh riya niku maca selawat. Oleh. Nggih. Ora apa-apa. Mboten nggih. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk tiang ingkang beja dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tusallimu nabiha wa tusallimu ahlana wa awladana wa aqribana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa astiqo'ana wa jironana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa maqadibana wa jami'a mahallatina wa amwalina min syari zalzalatil ardi wa rakatiha wa min syari al-amtar wa riyah wa sawaiki wa ghairiha wa min syari sayyaratu tayyarat wa wakhrut jalan wa min syari al-wabah wal-afat wal-lahat wa sbihya wa min syari al-jinni wal-insi wal-lukhus wa tawhud wa syayatin wa maqayyadiyya wa min at-taraddi wal-hadmi al-kharki wal-gharki wa tayyari wa jami'a sallam wa min kulli gili bala' fi dinu l-akhirah abjana sallam la hawla la quta ila abla la hamdu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun kungipun pangapunten bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.